kan itu antara disiplin ambek medit kan. Iya cok. Kan antara disiplin ambek medit. Absen ini mafut. Nah sing tiyo. Neng di apa apa? Apa neng absen ya? Apa? Absen ku apa? Oke. Sampurno. Oh, gigi. 100 kurang 1000. 1000. Kilo. Koslo kosong on time. On okay, time with this best. Ya wis. Yeah. Kan niku antara disiplin ambek medit kan. Iya, cuk. Kan antara disiplin ambek medit. Baru lantung le yo. Lantung dendoe 200 juta itu. Yo. Bair kerleh heh kayak itu ku spare part sepeda ku itu kengelas no gitu ku lantaian rong seket no oleh lantaian mana kayak wapi sambut nyumbang nyumbang ungu pangan bareng yo asini ku dendoi kafe yo eh kau jadi ketoro telat-telat no 5 menit ini lo mari ngono tangemu iki iki kepapa son lha nah, iso nek niat to iku jenenge wayahe ojo ge mamang re opo dikekno kabeh sing dadak teman telat dogmu ora iya metit bu bu butuh usaha anu ke YouTube lake ha ale lake Entah pancetan, ya pancetan iku. Kenan, oleh kenan dadi jaluk inan. Oh, oleh kenan. Loh, enan ngono wae ayo. Tak tuku wis pamene jare. Nah, sing dendoe kabeh. Oh iya. Kayakno sing ndak tau telat wae ayo. Ojo ge mamangan percuma ge mamangan sing di ndak disiplin yo mangan pisan lho. Gak oleh wae ayo. Percuma sing ndak tuan telat. Sing pater dhewe. Rajin. Lah lha iku dan pedo tipis antara rajin ambek Loh, komitmen le. Aku lek berhubung mambu dhuwit ngono wis niat aku. Iya, lek dikongko dana dhuwit ya paling-paling ndak tak bales. Saiki wingi rayakan Bima Sagung iki. Mut. Mendino aku. Pacak penting happy. Memang uang adalah waktu. Waktu. Waktu adalah uang. Makanya ojo kakek waktu. Waktumu itu duit. Berarti enak nek akeh waktu. Hah? Berarti enak kan nek akeh waktu. Waktu lele ya. Makanya ojo tuwa tok. Ayo. Dek turu tok rek. Aku ndak nopo yo turu-turu. Tawon cuk. Kon ning bangkong. Bangkong. Ndak apa-apa le. Nonggo rasa-rasan oleh dosa. Turu po. Tangi-tangi langsung. Oh. Terno Vespa, Bo. Pakai duit. Vespa bayi. Saya iki nek duwe Vespa. Ae mingi-mingi meneh ben mening. Saya iki lek kumpul ben Jumat Red School. Minder. Soale nggawa Scoopy. Ndak nggawa Vespa. Ono di dhuwur keteng. Heh. Gila Vespa. Ayo dan tuku mana dan? Loh, iya sih. Dan pastilah, Dek, pastilah. Dek ketut iku ono sing rega 3 juta. Tak tuku kabeh. Ayo. Masih wong pocol kok. Ya karena delok ae mari iki. Minimal pengong, maksimal pocol. Langsung lambreta. Opo? Ya nek medo-medo ya bosen. Lalu suwe ya dan yo. Douglas. Douglas mendole wis narenya. Mendole wis narenya. Iya, tuwo enak bosen tadi. Ayem, bosen ayem. Douglas mari. Douglas. Mendol, mendol goreng oleh telung dino dipangan. Ya tengi sih. Ya bon. Ya bon.